Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna budaya miyarsa kakung Sumawon Putri. Wilujeng pepanggihan malih kaliyan kula Unggul Wicaksana ing wanci kalenggahan dalu menika sowan lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang Jendela Musik lan Informasi. Saben-saben malam Kemis kula badhe sowan manggi para kadang sutresna budaya miyarsa wonten ing tlatah Kabupaten Magelang miwasake wontenipun ingkang saged nampi giaran 96,8 FM lan ugi lumantar kanal YouTube-ipun gemilangfm.id ingkang samangke dalu menika pepanggihan malih wonten adicara Borobudur Semawur. Nggih. Dene ing samangke mbok menawi wonten pitakenan gayut kalian menapa ingkang badhe kababaraken gayut kalian materi saged sambutan lumantar nomor WhatsApp 081 gangsal 78 968 968. Sepisan malih 081 gangsal 78 968 968. Menika. Dene dalu menika kula mboten piyambakan ananging sampun rawuh wonten studio kadang Sinorawedi satunggaling narasumber ingkang minangka tok sumberipun wewarah wonten ing tlatah Kabupaten Magelang ingkang lenggahipun wonten ing tlatah Borobudur boten wonten sanes kajawi kadang kula kinasih panjenenganipun Mas Dedi Panggung Suprabowo sarjana seni. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu nganggo sarjana. Ya, walah karang niku nggih ragat syarate kathah e. Mboten kok, mboten ragat. Jenengan niku. Lan ugi wonten sakwingking redaksi siar menika wonten kadang kula Wiranem ingkang mijil saking tlatah ereng-ereng Redi Merapi mboten wonten sanes kejawi kadang kula Mas Diki ingkang mesam-mesem manggenipun lamun kasebat asmanipun. Geng dalu, Dik. Nggih, sugeng dalu Ki. Nggih. Aduh. Kasukecakaken Mas. Mas Diki dalah panjenenganipun kadang kula sepuh Mas Dedi menika dalu menika tasih krembak nglajengaken pirembagan kala wingi babagan dapuripun Duwung. Monggo sugeng midhangetaken lan sugeng mirsani ingkang lumantar YouTube ing samangke menapa kados pundi ricikanipun menika ing samangke ngabadi njlentrehaken kadang kula sepuh. Monggo Mas Dedi. Nggih. Sugeng dalu katur para sutresna budaya wonten ing pundi kemawon mliginipun wonten ing tlatah Kabupaten Magelang. Nggih. Mugi-mugi tansah manggih kawilujengan, kasarasan. Dalu menika saged midhangetaken saha mirsani giaran Borobudur Sumawur. Nggih. Dados dalu menika tasih nglajengaken ingkang pepanggihan wulan kepengker nggih. Leres. Kala wingi menika sampun ngandharaken sekedhik bab dapur. Dapur Duwung mliginipun ingkang kagolong keris lurus utawi lajer nggih. Terus dereng ngagem luk. Kala wingi ugi pun andharaken babagan ricikanipun nggih ricikan werni-werni kados sekar kacang, sogokan, blumbangan lajeng greneng lajeng werni-werni ingkang mangke ndadosaken bentenipun sebatan dapur utawi setunggaling dapur ingkang bentenaken menika. Nah kala wingi menawi mboten klentu sampun kula andharaken kula aturaken dapur Duwung ingkang paling sederhana nggih menika keris lurus ingkang paling sederhana menika dapur brojol nggih. Brojol. Dapur brojol menika ingkang paling sangat-sangat sederhana utawi sangat-sangat sederhana menika namung wonten ricikan gandhik polos kalian menapa blumbangan kemawon. Nggih. Nika paling prasaja dados wilahan leres
wilahan lurus utawi lajer, ricekanipun gandhik kaliyan blumbangan. Lah lajeng menawi mboten klentu, mboten lepat kala wingi ugi kula matur bab dapur tilamupih. Nggih, Nah, wonten dapur tilamupih. tilamupih menika meh memper kaliyan dapur brojol. Nggih. Menawi brojol kala wau gandhikipun lugas, lajeng blumbangan kemawon ricekanipun, menawi tilamupih menika katambah ricikan tikel alis. Terus pun wonten 3 ricikanipun menawi brojol wau namung gandhik lugas, Nggih. lajeng blumbangan nggih. Nggih. Menawi tilamupih menika sepisan gandhikipun lugas, Lugas. lajeng blumbangan, Nggih. lajeng katambah tikel Tikel alis. alis. Nggih, tikel alis menika mapanipun sak nginggil gandhik nika wonten napa nggih dipun kesrik utawi dipun damel napa nggih pokoke bentukipun kados Alis. alis menika mapan wonten kiwa tengenipun wilah. Nggih. Menika lajeng mangke sak sampunipun menika tambah setunggal ricikan malih. Nggih. Gandhik lugas, blumbangan, lajeng tikel alis, lajeng pun tambah ripandan utawi tingil. Ringil. Tingil nika nggih bentukipun namung kados eri, Ri. alit Nggih. mapan wonten ganja siring pingking. Terus pun tambah setunggal melih nika naminipun sampun benten malih. Nggih. Nggih dados tilam sari. Tilam sari. Terus wonten tilam upih, tilam sari. Tilam sari. Brojol, tilam upih, tilam sari. Niku menawi pun tingali mangke sara grambyangan ngoten nggih mila memper utawi mirip ingkang bentenaken ricikanipun mila namung tipis utawi sekedhik. Tegesipun saben-saben keris Nggih. ingkang ricikanipun tambah mboten ketang setunggal ricikan menika sebatanipun sampun Sampun beda benten. nggih. Nggih, sampun benten. Sampun wonten Nggih. bedanipun. Itu sudah membedakan. Nah, terus niki mula kula matur ngeten niki nek ingkang dalu menika nembe saged midhangetaken utawi mirsani mbok bilih nggih Nggih, bingung. bingung. Sing ndi to? Apa to Tikel jenenge alis, gandrik jenenge gandhik, tikel alis jenenge anu Gonjo. kuwi apa kok ana gonjo ana. Nah, nika mesti mangke saged pun pirsani episode kala nggih wingi. menawi ingkang lumantar YouTube saged Nggih, nggih. nggih. Pun pirsani episode ingkang pepanggihan wulan Kepengker. Pengker nika Nggih. saged. Namung ingkang lumantar radio menika midhangetaken nggih radi kewan sekedhik nggih. Pramila mbok menawi para pandemen wonten dalem saged googling utawi Wah, nggih. mbikak kapustakan gayut kalian duwung menika ing samangke saged dipun jumbuhaken pangandikan ingkang kababar lumantar radio menika kalian literasi ingkang wonten dalem. Endi to gonjo ki endi to tikel alis endi to sogokan dan lain sebagainya menika dimenya mboten ewet anggenipun menggalih. Nah, nggih. Lajeng Mas. Terus niku wau gandhik lugas, blumbangan utawi pijetan, tikel alis tambah ripandan utawi dingil. Nggih. Niku pun dumugi tilam sari. Nggih. Nah, mangke menawi gandhik lugas lajeng blumbangan lajeng tikel alis wonten dingilipun ning dipun tambah sogokan ngajeng. Oh, tambah Mangke pun tambahi sogokan sirih ngajeng. Nika pun benten nami malih sebatanipun jalak nyucup madu. jalak nyucup madu. Nggih. Nggih, nggih. Niku mau risikanipun pun pinten mau. Pun mau gangsal 6 sak Nah, menika nggih. ya belum gandhik Gandhik lugas, blumbangan, tikel alis, alis, gonjo, dingil, dingil, nggih. sogokan ngajeng sogokan pun ngajeng, gangsal. Ricikanipun wonten gangsal wastani jalak nyucup jalak nyucup madu. Nah, ini pun
Pun apa niku? Nggih ngoten niku. Dados perbedaan utawi bentenipun dapur lan setunggalipun niku mila kadang kala napa nggih namung sepele. Oke. Nggih mboten. Lajeng Mas Dedi menika kok sebatanipun tartamtu wonten maknanipun nggih. Nggih. Saben-saben sebatan Nggih. kala wau wonten tilam sari, Nggih. tilam upih. Nggih. Lajeng menika wonten jalak nyucup madu. Nggih. Lah menika sinaosa namung setunggal ricikan yang membedakan, kecil bentuknya namun sabatanipun sampun beda. Sampun benten, sudah Sampun berbeda. wonten bedanipun. Lajeng Nggih. sejauh mana pengaruh makna nama ini untuk sebuah keris niku? Ah, nggih. Wah, Nggih, dados ngeten. Tumrap kabudayan Jawi menika lak saged pun wastani banyak menggunakan simbol-simbol. nggih, Dados kathah bab-bab perkawis utawi pesan-pesan ingkang dipun aturaken namung menaka sarana ingkang sinandi. nggih. Dados mboten Wantah ngoten nggih. wantah bloko suta A B B C mboten namung kadang kala nggih menika. Mbok menika magayutan kalian rumiyin menika istilahipun budaya menulis utawi membaca menika sanipun rumiyin sampun kathah nggih, nggih. sampun kathah. Namung ada suatu masa ingkang kadosipun kok sempat pripun nggih istilahnya mboten hilang namung budaya itu sempat rada nggih mboten patiya kiyat. Nggih. Sehingga banyak hal-hal itu disampaikan dengan simbol-simbol. Kula matur budaya tulis dan membaca wonten tanah Jawi menika astunipun nggih kiyat, astunipun sepuh. Iki rada medal sekedhik. Mboten napa-napa. Karena wonten gayutipun kalian gayutipun. Menika Simbol. Dados conto kemawon wonten ing tlatah Magelang mriki. Menika wonten prasasti ingkang yuswanipun sampun sepuh saestu umuripun. Sinaosa wonten mriku mboten nyebataken angka taunipun taun pinten mboten. Namung menawi pun titik pun tingali saking model gaya huruf ingkang dipun agem menika huruf Pallawa. Menika kalebet huruf-huruf ingkang sepuh ingkang mangke dados cikal bakalipun aksara Jawi, aksara Jawa. Menika saged dipun panggihi menawi wonten Magelang mriki menika wonten prasasti Tukmas. Tukmas. Nggih. Menika wonten Mas pundi, Pak? menika kalebet menawi dusunipun menawi boten lepat Ndak Awu. Ndak Awu. Ndak Awu Menapa pakis? Grabak. Oh, Grabak. Grabak namung mepet Secang Tegarjo. Dados sekitar saking Pucang menika ngetan apa pundi kula rada bingung nek rika nika. Nggih, itu ada. Mangke saged googling mawon saged pun prasasti padosi prasasti Tukmas. Menika sampun wonten menulis. Ngoten nggih. Nggih, lajeng mangke wonten prasasti Canggal ingkang Gunung Wukir menika nggih wonten prasastinipun. Menika nggih dipun tulis aksaranipun sampun radi campur mbok pilih peralihan dari Pallawa ke aksara Kawi nggih, Jawa awal sepuh nggih menika. Menika juga sudah ada budaya menulis. Artinya waktu itu bangsa Jawi nggih, tiyang Jawi nika pun wonten tradisi menulis. Namung karena zaman semanten mbok bilih nggih mila media tulis mboten namung zaman semanten dugi zaman sapriki media tulis nika rak kalebet barang ingkang mboten awet nggih. Nggih. Mudah sekali untuk rusak. Kertas kertas modern. Mangke saderengipun wonten kertas druang ingkang saking Jawi asli Jawi bahanipun saking
wit sejenis wit murbei menika. Lajeng saderengipun mangke wonten lontar. Nah, rontal nggih, janipun rontal. Rontal, godhong tal. Godhong tal ning kok kualik dadi lontar. Nggih. Magelang menika punya kekayaan perpustakaan yang sebetulnya luar biasa besar. Ini kok saged ical. Nah, menika ingkang katelah kondang naskah Merapi Merbabu. Oh, Nggih, nuwaestu. menika gitu wonten nggih. Wonten. Wonten. Menika ribuan naskahipun. Ning kapanggihaken betul. Kapanggihaken. Kathah-kathahipun sampun wonten Museum Nasional. Sisa-sisanipun mbok menawi setiti teliti saged pun panggih wonten daerah Wonolela. Oh, Wonolela Mundilan. Sawangan. Oh, Sawangan malah. Nggih. Wong daerah menika pundi Windu Saja, Nggih. Windu Sabrang. Menika tasih wonten. Kula nate manggi. Menika aksaranipun wonten ingkang Kawi, wonten ingkang variatif saestu. Lan isinipun nggih mawarni-warni, wonten perbintangan, wonten pelayaran, wonten redi ning malah Rembag. Pelayaran nggih wonten. Nah, mbok pilih karana menika wau sifat ingkang boten awet, lajeng nggih boten sedaya saged mengakses, kemudian banyak hal yang disimbolkan. Kados mbok pilih nate manggi sesaji, menika juga simbolisasi dan juga estunipun sesaji niku kontrol terhadap kondisi lingkungan. Ngoten. Nggih. Lah sak menika nun sewu. Misalipun niki ingkang magayutan kalian Duwung, kalian Keris nggih. Jamasan Keris kuwi sajene iki. Wiwitan sajene iki. Lajeng mangke misalipun napa nggih daur hidup misale mitoni sajene iki. Menika satu bentuk kontrol terhadap kelestarian ekosistem ataupun kelestarian lingkungan. Salah siji wae ora ana. Nggih. Niku bukan berarti kok engko terus upacarane dadi kacau karena sajene kurang mboten. Nek salah siji sajen niku kok mboten wonten niku murugaken kenapa kok bisa hilang. Ngopo kok kelengkapane ana sing kurang? Dilongi. Kok dilongi ngopo? Wah iki wis golek turut pasar ora ono lho. Turut pasar kok ora ono. Ah kepiye apa ora ono sing ngadol apa ora? Jare bakule gek ra mangsa misale. Jare bakule saiki ora ono sing gawe. Nah, niku ora. Tuh, berarti ada sesuatu keseimbangan ekologi ataupun keseimbangan napa nggih sing niku wis mulai terkikis. Iki nek ngene iki kudu ana iki, ya iki kok ora ana. Nah, kalebet menika. Mila simbolisasi lumantar sesaji, lumantar sanes-sanesipun kalebet niki wau Duwung Nggih. utawi Keris. Nah, mangke nami-nami sebatan menika lajeng saged nun sewu mbok bilih dipun jumbuhaken kalian sifat utawi watak. Nggih. Utawi ugi magayutan kalian pedamelan utawi profesi. Nah, profesine iki moko Kang Parwoko MC. Iki digolekke sing MC yo goleke oceh-ocehan. Sing oceh-ocehan. Nggih ta, cara anu ya niku wau jalak. Ning menapa Carita. semua jalak menika nggih Oceh-ocehan. jumbuh kagem orang yang profesinya mbabar pangandikan kados to dalang. Oh, dereng tentu. Dereng tentu ta? Dereng tentu. Oh, Nggih. kita nek kabeh jalak iki mathuk. Dereng tentu. Amargi mekaten. Jalak nika saged istilahipun ya oceh-ocehan iso. Nggih. Nggih. Ning mangke kadose anu napa umpami jalak sangu tumpeng. Nggih, menika prayoginipun malah mboten namung oceh-ocehan. Sedaya profesi saged. Nggih, saged. Ning mangke wonten satu sisi yang Jawi ugi kagungan petung.
Oh. Nek lairan iki watak kok ngene iki kerise iki. Ya niku benjang ya saged dijumbuhke kejawi magayutan dapur. Leres. Niki ricikane iki apa-apa. Mangke saged digathukke. Kae kuwi lairane Kemis Legi. Nek Kemis Legi iki anane nang Wuku Sinta karo Wuku Gumbreg misale, nggih. Lah kuwi pase nganggone jalak. Pase nganggo. Lah niku benjang niku nggih saged sampun wonten pedar. kitabe. Wonten. Jadi nek basa Indonesia ana KBBI ini iki judune iki, niki. Nah wonten primbone nggih. Lah nggih cara jenenge primbon. Ning kula nggih dereng manggi primbone jane ning wonten catetan-catetan simbah-simbah riyen ngendikaken Ngoten. menapa mangke menahipun betahaken literasi apa yang membahas tentang itu misalnya mangke wonten serat cendini. Mangke wonten serat bab duwung seratanipun Mas Ngape Naya Wirangka dan sebagainya sampun wonten. Nggih niku wau. Terus mbedake nganggo ricikan sedidik wis ganti jeneng. Nika mangke ya ada hubungan korelasi dengan profesi tertentu niku dan juga watak tertentu. Iki nek cah kok ngene iki watak ngene iki Tak kei pusakane iki. Pusakane kaya ngene iki. Nek iki nyambut gawe ngene iki ya niku wau simbolisasi. Karena sejatosipun nggih donga ingkang pun wujudaken mawi rupa, mboten wujud rapal utawi kalimat-kalimat yang dilantunkan tetapi sesuatu yang disimbolkan. Wong sepriki niku awak dhewe niku jane gelem ra gelem ngakoni ya isih manut karo simbol kok. Umpami. Umpami. Niku cerak pasar niku nggon protelon. Nggih. Niku ra ana cagak terus digawe lampu abang ijo kuning. Wah nggih. Niku rak nggih simbol to. Leres. Dan sampun disepakati bersama nek abang mandeg. Nek kuning ya toto, nek ijo budal. Niku kan juga simbol sebetulnya. Ora kok ditulisi berhenti. Terus sedaya nggih. Hati-hati rak mboten. Sedaya nggih simbol nggih Mas. Estunipun rak nggih. Nggih to. Dan terus simbol menika dari satu benda yang menyimbolkan rikalane mapanipun di tempat yang berbeda lajeng ginanipun wonten bedanipun sebatanipun sampun benten nggih. Lah nggih to. Teladanipun kados menika. Lah nggih. Cangkir. Nggih. Rikalanipun wonten dapur diseni unjukan nggih dadosipun cangkir gelas. Ning rikalanipun menika wonten ditencepi kembang, cangkir menika sampun dados napa? Vas. Nggih to. Nah niku. Nah niku kan simbolisasi yang sebetulnya ya niku adalah sebuah hal yang diwujudkan dalam bentuk tertentu kemudian disepakati secara bersama-sama. Dapur niku nggih ngoten niku. Iki wilah kok ngene iki nek gandhike ngene iki ana iki sampun kesepakatan. Oh iki jenenge sebutan seperti jalak. Nggih. Oh iki jenenge sinom. Oh iki jenenge niku. Ning anu Mas Dedi. Terus kalau menawi kasebataken jalak, ricikan dasarnya disebut jalak harus memiliki 5 item misalnya. Nembe berubah nama ketambahan ricikan tertentu. Satu lagi ya, tertentu ngoten nggih. Terus kriteria jalak gandik lugas blumbangan lajeng lumrahipun jalak menika wonten kruwingan utawi odo-odo. Lah terus wilahipun semu igir lembu. Nika jalak. Limrahipun kados ngaten niku. Kados ngaten nggih. Nggih, ya mangke kanton niku wau. Tambahan sogokan ngarep dadi nyucuk madu. Mangke tambah dingil niku wau tanpa sogokan pun dilamsari. Lah nek gandik lugas blumbangan sogokane terus ngarep mburi tambah dingil. Niku namine sudah berbeda. Pun jalak sangu tumpeng. Wis sangu tumpeng. Nggih. Jalak sangu tumpeng iki Nggih. profesine wis napa ya Pak Guru ya mathuk niku. Mathuk.
Wis jalak wis kulino Nah, medharke sangu tumpeng pangandikan, nika sangu tumpeng ibaratipun utawi maknanipun ya kacekapan sedayanipun. Nggih, to. Tumpeng ki gambaran pangan, kemakmuran nggih. kemakmuran, raos syukur. Nah nggih to, warak ya wis ya profesi. Terus umpami penyiar barang niku nggih mathuk nggih. Wah ya mathuk kaya Puspa Medem niku. Guyang-guyu tok. Guyang-guyu. Kasunyatane ngoten Nah nggih. niku. Terus namung rambah sekedhik benten sekedhik niku sampun bentenaken nika wau. Sebatan Nggih. nggih. Nggih, terus nika wau. Terus ada kesepakatan terhadap simbol-simbol niku wau. Sehingga kadang nggih teng kula cocok teng jenengan dereng mesti. Monggo padha-padha oceh-ocehan umpamipun ning Nggih. kok kepenak tak nggo ning kok nang parwokan Nek kok ora kok mathuk. ora pati nganu apa. Mangke niku dirunut nek cara anu nggih, mbok bilih teng neton niku barang. Nggih wonten kalah neton. Wonten cacahane teng dukir iku niku. Oh ngoten nggih. Nggih, dadi nggih wah nggih pripun nggih tiyang Jawi niku kaya-kaya niku iki gandengane ro kae. Kae gandengane ro kono kae, gandengane ro kono kae. Dadi wah Bulet ruwet to gendeng-gendengan. Wah iki ngene iki, ha netone ngene. Wah ora cocok ning aku seneng. Ana syarate, ana seranane. Lah ra ya. Ana to. Kabeh ana solusine. Betul. Nah ning niku. Lah Simbolisasinya. simbolisasipun. Lah menika ingkang pun asta menika Menika ingkang kala wingi. Oh, kala wingi. Kula babar Sinom Robyong Oh, ingkang Sinom Robyong ricikanipun paling jangkep. Nggih, terus keris lurus utawi keris lajer ingkang ricikanipun paling jangkep nika ingkang sak pangertosan kula nggih Sinom Robyong. Sinom Nika tumrap Surakarta. Menawi Ngayogyakarta kadosipun wonten-wonten. Oh ngoten. Wis namung Sinom. Oh. J. Awis-awis saestu dapur Sinom utawi dapur Kedhuwung Ngayogjan menika ingkang mawi janggut utawi jenggot. Kula dereng nate manggi nggih mbok bilih karana cublukipun awak kula utawi mila nggih kirang teba srawungipun dados dereng nate manggi dhuwung ingkang ngasan utawi tangguh Ngayogjan menika ngagem janggut utawi jenggot. Lah menika mangke nggih mboten ming magayutan kalian dapur. Margi niki bab dapur mawon pun matur yojo kalih Solo. Solo mangke wonten mbok bilih anjih cara ageman teng yojo pun sebut beskap teng Solo atela. Nah mbok bilih mangke wonten geseh-gesehipun panyebatan utawi tembung-tembung sekedhik ning estunipun sami. Nggih. Nggih, ngoten niku. Terus niku ming sak dapur. Niku. Mongko dapur niku mangke kathah sanget nggih. Kathah sanget. Dados Ingkang paling jangkep Sinom nika ingkang Robyong kala wau. lurus. Ingkang lurus. Nah, mangke wonten Dereng ingkang luk nggih. luk 3 jangkep, Nggih. luk gangsal jangkep, luk 7 jangkep. Wah, Mangko kathah. mangke wonten lurus nggih. Lurus niku wau nek gandhike lugas iki. Nek mangke ketambahan sekar kacang. Dah. Iki. Sekar kacang sogokane ngarep iki. Sekar kacang sogokan ngarep mburi. Lambe gajahe siji napa loro. Pun niku mangke mawarni-warni. Nah wonten malih mangke niki anu napa nggih nika wau jalak nyucup madu menawi sogokan ngajeng wingking nika lajeng jalak sangu tumpeng. Nika wingkingipun namung tingil. Wilahan ingkang kados niki nggih. Jalak Tilam Sari nggih. Tilam Sari niku gandhik lugas, blumbangan, lajeng wonten tingil. Mangke menawi tingil niku dipun gantos napa naminipun? Greneng. Greneng napa Greneng, nggih, greneng utawi greneng.
nika pun dados jalak ngore. Hmm. Terus gandhikipun lugas blumbangan dikelalis lajeng wonten grenengipun. Nika sampun jalak ngore. Jalak ngore dipun paringi sogokan ngajeng wingking. Sebatanipun sampun jalak. Sampun panjianom. Oh, malah sampun Nggih, panjenengan. malah mboten Sampun nilar jalakipun. Mboten pun panjianom. Nah, panjianom kok gandhikipun dipun tambahi sekar kacang pun dados sinom. Oh. Oh. Nah niku wau. Biyen niku le yasa niku ya kepripun nggih mbuh. Riwangi tirakat, riwangi topo. Kok ana- Penyebutannya kok oh, ada saja. nggih. Akal-akal non sewu nggih ya mboten akal-akal ning iki ming ketambah. Kecanggihan nih, Mas. Nggih, itu kan sebetulnya kecerdasan Intelektual yang luar intelektual biasa. yang luar biasa ditemplekke teng wesi aji, teng wesi mung sak pojokan nggon ngisor niku iso ketemplekan barang cilik-cilik ning sudah bisa membedakan. Nah, niku rak kaya nek sakniki kaya barcode to niku. Nah, nggih. Wong garis-garis kok ngono ning Semua iki pakai kode. oh Yang krise. sampun menunjukkan Wah. barcode seling bisa Nggih, mengakses. iki ora cocok ajeng kris bayar ngono. Nah, itu padha niku mangke mbok menawi niki krise ya apa hubungane barcode kalih awak dhewe niku wau. Ngoten nggih. Jenengan ku oceh-ocehan barcode wah ajalak nyucuk madu sing cocok karo Mas Parwoko iki. Nek diparingi sing Templeki brojol. Wah, mahal. iki ora kewaca iki. Oh, Barcode iki. Ah mbok belahe bilih ngoten niku rumiyin nggih. Oh, nggih. Nah, nggih to. Nek sakniki rak cetha nganggo HP templekke. Nek biyen rak monggo. Wah, mboten penak, Mas. Wah, ternyata niki wau ricikane pembeda barcode niku wau. Ya. Sudah Mboten cocok. semakin rumit. Nah, menapa wonten menawi dari sisi anu nggih Mas? Nggih. Dari sisi segi ekonomis nggih. Nggih. Apa berarti nanti setiap duwung utawi keris ingkang ricikanipun semakin rumit, garapannya semakin detail, makin bagus. Nggih. Menika akan mempengaruhi mahar ataupun harga jualnya. Oh, nggih. Nggih saged kemawon. Saged nggih. Saged kemawon. Namung mangke nuwun sewu, mahar menika kan kriterianipun boten namung kerumitan ricikan. Tapi keseluruhan. Namung nggih napa bahanipun ugi berpengaruh. Ricikane wih ning garap bahane kurang prayogi kan nggih tetep. Mangke timbulipun ricikan utawi dadosipun ricikan nggih mboten saged Oh, maksimal. ngoten. Nggih, dados nggih ada korelasi juga antara garap ricikan mangke lajeng bahan pamoripun, lajeng bahan wilahipun menika nggih saling menguatkan. Mila mangke anggenipun milih duwung menika wonten beberapa kriteria. Antawisipun menawi para sepuh ngayuja ngendikaken toh sirapuh morja ngunggah. Toh sirapuh Mor jo ngun ngun ngguh. Tegesipun toh niku wutuh. wutuh sir Si menika wesi. Wesi Rap menika garap. garap Puh menika sepuh. sepuh mor Pamor jo Jawaja mu ngun ngun wangun ngguh tangguh. tangguh. Toh sirapuh morja ngungguh. Terus saben-saben wesi aji utawi duwung ingkang sampun ditampi. Mliginipun ingkang rumiyin nggih. Nggih. Mesti itu malebet nggih kala wau. Mur Ayat sirapuh. niku toh sirapuh morja ngungguh niku. Nggeni sedaya menika. Nggih. Wutuh niku tegesipun nggih nun sewu niki kagem mbok pilih pemula nggih. Pemula utawi sok sinten kemawon ingkang kepengin kagungan duwung. Leres. Siji wutuh. Wutuh niku maksudnya kepripun? Nggih nek pados duwung mligi kagem
badhe pun agem nggih kejawi kala wau pun cocokaken barcode-ipun rumiyin kalawan. Nika siji nggih saged ta golek sing wutuh. Nggih. Amargi menapa mundhut barang menika menawi tasih wetah mratandani bilih ingkang kagungan saderengipun menika piyantunipun perti. Nggih napa mboten? Singen. Mundhut HP, layare ya isih bening. Iki urung Bola-bali nggih, dibersihkan. urung benret-benret. Nggih. Ben kok nggih dereng kok Mas. Nggih, mlane iku urung tau tiba. Nggih, Cara semeki. cara mundhut mobil niku ya mesti dititik, wah iki rong tau didempul meneh, cete isih kaleng asli, breng, deng, isih deng, deng, deng. breng. Urung tau kena banjir, urung tau kena alangan, nah niku utuh. Karena keutuhan itu setidaknya menjamin bahwa benda itu mesti dulu-dulunya atau pemilik sebelumnya itu merawat dengan Baik. baik. Nah, Iku utuh. menapa nyuwun sewu? Nggih, Zaman sak menika nggih, maliginipun wonten Kabupaten Magelang nggih. tasih wonten pawongan utawi priyantun ingkang melestarikan kados pembuatan keris menika. Nggih. Wonten Magelang. Menapa wonten? Menawi pembuatan tegesipun Ingkang mligi ndameli. dameli keng 100% damel menika tasih wonten. Tegesipun menawi pun lacak ingkang paling sederhana kemawon saking sederek-sederek Gunung Lemah menika astunipun saged para-para kadang pandi. Nggih. Menika ada 1-2 yang bisa. Oh, ngoten. Nggih, terus ngrumiyin. Nah niki caket mriki nglawisan Taman Agung pom Nggih, bensin. nggih, leres. Ya sakleripun napa sakwetanipun napa pundi kula bingung niku. Pokoke yen saking pun mlebet jalur searah SMA Muhammadiyah lajeng pom bensin nglawisan lah gandeng kalih pom bensin niku rumiyin wonten seratan penggarap keris top ngoten nek mboten klenten. Oh, ngoten. Menika asmanipun Pak Heru. Hmm. Kondangipun Pak Heru nglawisan. Namung Pak Heru menika nggih nikana namung garap. Mboten gebuk saking Dari bahan baku. Bahan baku Nggih utama. ngeracik antawisipun wesi, pamor kalian waja. Menika bahan kabetahan menika ingkang kula mangertosi Pak Heru sampun kagungan pemasok. Nggih. Nggih, mau duka menika saking Madura utawi saking pundi namung Pak Heru sampun 50% wonten mriki. Nah, terus kantun bentuk kemawon. Mboten 100% ngracik saking Nol. mboten. Nggih, lajeng ning garapipun istimewa menika Pak Heru. Ngoten. Nggih. Bilih para padang ngersakaken yasa, monggo aturan rawuh wonten lawisan nggih. Sangune akeh. Duwite kathah. Ning nggih jumbuh kalian mangke ingkang pun kersakaken. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Lajeng wonten malih sederek menika. Serumbung menika Mas Budi. Mas Budi. Nggih, menika Oh, nggih. nggih. Saged menika malah ngeracik saking Dari nol. nol nggih. Dari bahan baku. Nggih, saking bahan baku menika nggih. Nggih saged. Niki pangapunten lho Mas Dedi, Nggih. lajeng rembaganipun tebanipun mriki karena Mboten napa-napa. karena mangke dimenya para pamirsa menika utawi para pandhemen ingkang saged midhangetaken menika mboten lajeng monoton hanya di satu Nggih, titik menika karena Nggih. sub itemnya item ricikanipun menika lak kathah sangat lajeng Mila menika. menawi penggalih dipun udari saking handle dan lain sebagainya perpilahan-pilahanipun lak kathah sangat. Kathah sanget. Oke. Kathah sanget. Terus umpami kula kok matur mengket awal mangke dugi rampung mung gandhik lugas nggih. Mboten menarik. Mulanipun nggih wonten gayutanipun setunggal-setunggalipun. Nggih kalebet niki wau salah setunggalipun kriteria untuk mendapatkan keris yang baik ketika seseorang hendak
memiliki keris. Memiliki Nggih. keris. Salipun mangke wonten ya ora jane ora keris ning sok disebut keris ngoten nggih. Nggih wonten, mbok bilih teng klithikan ta teng barang antik mangke woluk pira ana naga ning bahane kuningan. Nah nika nggih mboten saged pun sebat keris, saking sebatanipun ya keris-kerisan. Keris-kerisan. Nggih, mula niku wau tuh sirapuh niku wau kriteria ingkang paling mboten ya menjadi ya meskipun tidak semuanya harus terpenuhi nggih niki wau yo angel lek sakniki kok siji tuh 100% kamangka wah kula pengen keris Majapahit sing isih nggih saged tesih wonten kula pitados tesih wonten yang betul-betul dirawat dari satu keluarga keturunan kok sampai turun temurun nggih. wonten ning kangge jaman sakmenika ya mboten gampil manggi ingkang nika ingkang betul-betul wutuh 100% niku nggih. Wutuhipun nggih mboten 100% nggih, 80-90% niku sampun kagem tumrapipun keris-keris utawi duwung sepuh. Wah niku pun luar biasa. Niku wutuh. Awesi nyandak teng wesi niku mesti pun ngarep mburi barang wutuh kuwi ya mesti wesine ya bahane nggih mboten sembarangan gitu. Terus nyuwun sewu. Menapa ada napa nggih dalam rangka memformulasi bahan-bahan menika membentuk tuh sirapuh kala wau. Nggih. Ada prosentase utawi napa nggih? Iki kudu semene, niki kudu semene, iki kudu semene, Pak. Apakah itu ya kudu ditimbang? Mboten? Nggih, kirang langkung nggih wonten komposisinipun. Ada komposisinipun. Dados kagem duwung setunggal wilah menika mboten sederhana nggih. Nggih. Amargi anggenipun yasa nika pengalaman nggen kula nate nyuwun prisa dhateng Empu Jena. Menika kadangkala setunggal wilah menika bahan besinipun wonten ingkang ngancik dumugi 3 kilo kawan kilo. Awalipun nggih. Lajeng mangke pamoripun nek pamor kathah-kathahipun namung on tanganipun nggih. Lajeng waja menika nggih 0,5 kilo. Wajane 0,5 kilo. Nggih. Saking wesi ingkang bobot mbok pilih sekawan kilo ngaten mawon nggih. Menika saderengipun pun dadosaken setunggal kalian pamor kalian waja. Menika kedah dipun wasuh istilahipun. Dados dicuci. Mboten terus dilebokke banyu disikat sabun niku mboten. Nggih. Masuh wonten mriki menika dipun besem utawi dipun bakar. Nggih. Lajeng dipun tutuki, dipun gebak. Nggih. Pun nobong menawi sampun suhu utawi panasipun benteripun pun wawas cekap, lajeng dipun gebak. Dipun tutuk. Nggih. Nah, proses anggenipun nuthuk mbok bilih panjenengan nate para miyarsa pamirsa nate rawuh utawi tindak peken semerep pandi wesi. Nalika nuthuk nika rak wonten napa? Cipratan-cipratan. Nah, nika astunipun zat-zat pengotor. Ingkang menahipun tuthuk menika muncrat. Nggih, nika astunipun kotoran. Semakin itu muncratnya banyak semakin kotor. Nggih. Tegesipun besinya semakin kotor. Memang kondisi kotor. Kondisi awal memang kotor lah. Mila saking wesi ingkang awrat kala wau pun obong pun gebak pun gebak. Mangke dangu-dangu besot. Besot niku kisut. Nah, margi kotoran-kotoran pun kebucal lumantar ingkang nyiprat kala wau. Nggih. Lah, proses masuh menika kadangkala nggih mboten namung setunggal dinten kalih dinten. Atus wargi Empu Jena menika mbetahaken ngantos kalih dasa dinten wonten 20 hari. Nggih, niku namung kagem masuh.
masuh wesi rumiyin nggih. Lajeng sak sampunipun masuh wesi mangke lajeng niki gathukaken wesi kalian pamor. Pamor. Oh. Nggih. Ben Terus saged sap-sapan. nggih, wesi pun tuthuk panjang, Nggih. lajeng pun tekuk, pun telesepaken pamoripun. Pamor tengah. Nggih. Yuk mangke ditempa lagi. Ditempa lagi panjang, ditekuk lagi. Tekuk lagi. Panjang, ditekuk lagi. Mun panjang dipun tekuk. Kula niku rame niku. Pamor itu kan tidak ada yang garis lurus jret. Semua begitu indahnya, ada yang ornamennya niku Nggih. bervariatif. Kok Nggih. saged ngoten nggih. Padahal ming saka wesi ditekuk telesepi ditempa. Nggih. Terus ditekuk malih ditempa lagi. Nah, niku mangke nyandak teng pamor. Terus niki bocoran sithik. Bocoran sithik. Pamor menika mangke wonten ingkang pun wastani pamor tiban kalian pamor rekan. Pamor tiban nika nggih namung pamor ingkang pikantukipun saking dawahipun palu. Dawahipun palu. Nggih, terus mila pun wastani tiban. Sak tiba-tibane palu lho ngejlek wesi sik Sakrosane napa telesepi niku. Niku dalam rangka ngejlek niku lak mboten kudu rasa to niku. Nggih mboten kudu niku Ning harus bisa menyatu. nggih. Nah niku mangke nggih wonten teknikipun ngobong. Wonten caranipun ngobong supados kraket niku bentere kados napa, titikanipun kados napa, para mpu rumiyin mboten ngagem termometer. Namung ngagem pakulinan. Pakulinan. Nah nggih, menika janipun Kebiasaan. wong cerdas niku wau gawe barcode. Nah, pamor niku mangke nggih barcode niku mau sami kalian ricikan niku nggih sami mawon. Dagang pamoripun nggih udan Mas, tani nggih pamoripun waswuta. Para pejabat pamoripun nggih blarak sineret. Ron genduru, mayang mekar. Nah, mangke wong tani ngagem blarak sineret jingklek-jingklek. Ana niku wau mangke njumbuhke barcode niku wau. Nggih. Lah niki nun sewu, niki kembali ke simbol wau nggih. Iya, betul. Blarak niku rak papane sing Teng inggih. jeneng wit kambil niku murakabi sak kabehe saka bongkot tekan pucuk. Nggih, harapanipun pimpinan nggih ngoten. Orang yang betul-betul ditinggikan punya manfaat bongkok tekan pucuk. Iso ngrengkuh sak kabehe, iso. Lah niku wow. Nek wong cilik gawane wong nang ngalas macul ora ngerti kono-kono kok panggonan blarak sineret. Wah liar mengkoni tangga arep mumet. Tegesipun kembali lagi pada profesi. Barcode. Iki barcode cocoknya sapa? Anda tidak cocok bekerja di sini, cocoknya di sana. Nah, istunipun ya sedikit banyak pripun nggih, ada korelasi mungkin seperti itu. Nggih. Wah, iki cocok iki karo kae ngene iki. Ya kok tak peksake ya ngene iki. Mila nggih Cengkah. Mboten kepenak. Sinaosa saged dipun lampahi. Nggih. Namung tetep Ada wonten cengkah. benturan-benturan yang tidak baik. Sing Mas Dedi, Nggih. wah menika menawi dipun jlentrehake wah nggih mboten pedhot. Karana pancen kathah sanget. Saderengipun mangkih rampet pepanggihan dalu menika karena durasinipun kantun sedasa menit kepara mboten wonten. Monggo wonten pesen utawi informasi yang mau disampaikan satu pada komunitas panjenengan karena nggih panjenengan gadahi komunitas utawi wonten salam-salam ingkang badhe kakaturaken monggo. Nggih kinton-kinton salam kagem sedaya kemawon menawi pun sebat setunggal mungkin ndak malah wonten ingkang aku ora disebut nggih. Kagem sedaya kemawon setresna budaya wonten pundi kemawon ingkang saged nampi giaran Gemilang FM. Nggih, mugi ngaturaken kasugengan, mugi-mugi tansah mangke
Bagas warasan nggih. Amin, amin, amin. Yuswa panjang ingkang barokah, rezeki ingkang murakabi. Lajeng nggih monggo toh sareng-sareng tumrapipun para kadang mliginipun para sutresna pandemen budaya anggenipun ngupayakaken utawi mengupayakan untuk kelestarian budaya mliginipun wonten ing Kukuban Kabupaten Magelang mriki. Amargi nggih menika kita itu sebetulnya punya banyak kekayaan ingkang sejatosipun nggih kedah dipun openi kedah dipun leluri ingkang kanthi saestu. Nek mboten kula panjenengan sedaya nggih sinten kula panjenengan kados ngaten niki raestunipun namung nampi saking ingkang sampun-sampun. Dan nanti akan juga dilingsirkan datang mila menika generasi selanjutnya. Menawi kula panjenengan sedaya kok sampun kapedotan ingkang badhe nglingsiraken sinten sing adilingsir iki sing adilingsiri ndi wong wis kepedotan kadang-kadang nggih nika wau napa melih magayutan kalian duwung nggih duwung menika estu budaya Jawi ingkang nggih saking sekedhik kathah pematur kula kala wau mila ngremit saestu mboten gampil. Mila nggih supados saged lestari monggo sareng-sareng dipun udi. Nggih. Dipun napa nggih dipun udi, dipun sinaoni sareng-sareng. Wosipun sejatosipun menika kados menapa. Karena sebetulnya bila kita itu belajar dengan betul tidak ada kok nun sewu nggih benturan dengan kapitadosan utawi agami ini kan mboten wonten. Nggih nika angenipun nyinau ingkang saestu. Nggih nun sewu kadang-kadang sakmenika media wonten internet, wonten televisi menika kathah bab perkawis ingkang nggih nika wau amargi kapedotan sehingga berubah pemahaman, berbeda pemahaman murugaken lanjih lajeng cengkah nika wau. Nggih. Pramila katur kadang kula sedaya kemawon monggo ingkang temen ingkang saestu anggenipun ngudi tilaranipun para luhur nggih para simbah-simbah rumiyin yang kalau mau kula aturaken itu sebuah kecerdasan yang luar biasa, bukan sekedar sesuatu yang simpel, yang sederhana. Nggih. Nawi mboten dipun udi, mboten dipun upayaaken kula panjenengan. Nah, sing adilingsirke niku wau napa rak ngoten nika nggih ta. Leres. Dados para kadang sutresna budaya miarsa Kakung Putri kala wau bilih tututanipun saking Pak Dedi kedahipun kula panjenengan sedaya menika ingkang ngrumat, ingkang ngreksa, ingkang njaga. Dimenya napa? Ing samangke kas budaya menika saged kagingsiraken pun warisaken dhateng putra wayah. Ampun ngantos kecalan enggok. Karena ing samangke menawi sampun kecalan enggokipun sebatipun ugi badhe ngrekaos. Kula kinten mekaten. Menapa ingkang dados pangandikan kadang kula sepuh. Sagung para pandemen sutresna budaya miarsa Kakung Putri kados sampun dumugi meh wancinipun kula sakadang badhe nyuwun pamit dene dalu menika estu kula namung sekalian kalian kamas kula karana kadang kula ingkang sakmenika padatanipun nyarengi wontenipun siaran kados mekaten nembe wonten pambengan ingkang boten saged dipun tilar. Pramila dalu menika estu nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kathah kirangipun kula sakadang nyuwun pangapunten mumpung menika ugi tasih wulan Syawal ngaturaken sugeng riyadi nglengono sedaya kalepatan ingkang tumanduk dhateng kula sakadang lumantar kru saha redaksi wontenipun Borobudur Sumawur kula
minangka sulih nyuwun agunging pangapunten. Dene mbok menawa wonten jumbuh mewah leresipun menika nyata kagungan dalem ingkang hamurba jagat raya. Wusananipun atur sewu lepati agung pangapunten sepisan malih sugeng dalu sugeng pepanggihan wonten candhak kalodhangan salajengipun. Wusana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Kang Mas, benjang pinanggih malih ngrembak babagan Pun bawa sesuk terus ki. kalajengaken mawon.